Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Ini tahap yang kedua kita buat jajanan khas desa yang ini guys, pasung. Carane kita bikin alami putih tanpa warna ya, biasanya abang sama putih, merah putih, tapi kali ini doe pengennya dibuat putih saja loh. Saurunge dianu iki adonane diisi guys. Ini pakai daun nangka, godhong nangka guys iki. Ngene. Iki ambune nek tapene ya, Dok ya. Ini apa ae, Dok? Iki dredrenane dono. Gula, tepungnya apa? Tepung beras. Tepung beras sama tape, guys. Tapene ngewe dhewe kok saka sego. Beras. Mumbluk terus dikei panili iya dikei kuwi lho pernipan. Ya cara mana ning nggonku jenenge apem. Iya. Nek kaya apem. Tapi ya padha wae ya rasane padha apem. Lah ya dadrane apem ya kan ya, Dok. Apem guys, tapi ini nek arani pasung. Nah. Seperti itu biasanya, terus dikei abang pentil, nggak pakai merah, nggak pakai doe pengennya putih ya wis. Aduh gimana kok gede tuh, ada gede-gede di tengah ini pembuatan jajan yang kedua. Wis mateng guys, ya Allah, meletek-meletek ya, tandane berhasil wis kong. Nanti tas nih iki. Wis bersama kakung. Oh. Entas ini guys. Neng kene panasnya sampai sore guys, ya Allah. Ra betah. Berhasil iki. Ini kan. Tapi ya terus numpang nih. Numpangno ya ambil iki dicangkeng. Jadi ya sangar. Aduh. Panas. Berhasil guys, jadi guys. Aduh panas. Tandane nek mungkuk kene iki mekrok lho. Dadi guys kondang. Ya kudune terahe encer, Dok. Iya. Apik dadi. Ya Allah. Jus. Jos. Cek panas. Ngambune seger guys, kaya aneh tapene ya Allah ya Allah. Aku ngene iki ya pengen mangan. Mantap. Kayak mau proses yang kedua, pengentasan. Yang ke angga meletek wis, Bang. Ambek kakung guys. Walah godhonge sing gede raksasa ki delokno, Dok. Buset, lho godhonge raksasa. Oh, bodi. Thumbnail, Dok. Ndang ngono, Dok.
Wis, sik. Wis. Aduh, ya pasti guys. Mbak Isma mau tahap pertama sudah membunteli bugis wis bar guys. Dewi iki genen tampil sama kakung. Ben panasi koyo ngene kok. Somo. Iki tinggo ambeng, guys. Untuk pulang sok ngewe eneh, kantek ping pindho malah. Ben niplik. Aduh sih jene njok apa leh, Kong? Lah anake tek metu kena apa, Mbak? Guys, jadinya seperti ini. Duh, cantik tuh. Cantik tuh. Alami putih. Cantik kayak biasanya dikei merah nih tengah gitu. Tapi do ini kali ini putih, guys. Ini pakai daun nangka, guys. Cantik-cantik tuh. Loh. Nek meletek dadi iki cek panas ki. Tintas loh. Bisa tampah, guys. Tapi ini sing akeh ben inu. Ayo. Singgah nada ya ben gak golek neh. So. Dak layu. Ada apa? Dak kuwi? Entek. Oh, entek. Sumen ya. Entek ada ibu. Wala kuwi kok gede tuh. Ada gede. Jumbo gitu, raksa guys. Jumbo kabeh kok ini kabeh deh. Setengah kilo dari patang Cina. Apa patang Cina tuh? Setengah kilo rong Cina. Jadi sekilo patang Cina. Luar ya, sangat luar loh. Ini setengah kilo ya dia. Lho iki sampai setengah kilo tok iki. Iya, sampai tok. Wow, tak kira sekilo. Boleh lagi nggak sekilo atau dua ki? Itu mangan pasung. Momblok ya tuh ya. Sini matang guys. Ijek sak tantapan rong tantapan neh. Cek rong ini iki guys. Oh guys. Apa dikei banyune kok? Aduh, kowe ngopos ning kono. Ya. Tak sekali guys. Proses terakhir. Apa leh? Mbek ae.
Ya, Kong. Pedes kayak ngember-ngember ya. Wah, apa kagung Mang Dik. Nanti aku apa itu? takong. Si kelet-kelet Kong. Tutupe jeblok. Gak gaduke kok. Iki pakanane entek kok. Ora ndek pakanan. Anak waktu oleh. Mantap. Guys, guys, buke ngojoki blonceng. Bonceng tak kalau dia pengen bonceng. Bonceng kan ndiduk. Ame Mbak Intan. Oh. Nyende ya enak nang kae sitok wis to. Iya. Nyende wono ndak. Nanti iso dikei blonceng. Kae. Dek, apaan yo kae? Ape boleh ape foto mah yo foto. Piye? Foto kupat apa foto kupat? Heeh. Udah sokelan ngono. Gak iso kelan, sapa sih gak iso? Tak kalau sitok le, yo iso sokelan Mbak Ana. Iya pas foto. Bonceng malah betulan bonceng. Enggak, maksudnya tek kowe iso dikei blonceng Mbak Intan ki mang piye? Lah ya pas njaluk. Ora, roteri loro. Mbak Intan wae bonceng tapi foto kupat ngono deh, kira juga kupat ada tuku. Kupat aku tuh surat tangi dek. Rasa tangi kowe turu ae, Mbak. Enggak tangi. Ora turu kowe, nang turu. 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 Lah mang tangi jam piro? Jam 3, angkat tangi jam 3 mesti melek. Akhir guys. Bersai-sai Nek turune wengi, lah terus saiki jam 3 tangi. Lah yo bener nek turu 6 jam 12. Lah yo nek jam 1 akeh turu. Terus Terus jam 3 tangi. Lah turun mak mau piro 2 jam. Awan juga turu blas. Awan ra turu. Ya bener ya, Dok. Orang turu. Harusnya kan nek umpama kowe tangi 6 jam 3, turune sore. Bar habis isak ndang turu. Kudune. Wih. Kurang turu mesti, kurang turu. Budhe ngono gak kesendat turu awan gak turu. Dadi capek awake. Iya. Nek capek ki iso dadi lara. Ora kuat imune. Pasti po lepas beton ku tiba cah. Yes lho ngene guys jenenge blonceng itu. Bonceng. Ning ngono menek. Kuwi dhewe yo wong kasih tok jek iso pelem. Jeneng mompo nek ning kono labu apa-apa. Iya labu iso mbana labu kuwi. Mbak. Arane labu nek sing labu nek sing apa. Oh, cek. Iki kalau kuning. Iya, emu kundak kayak kuning. Di sini ditandur, Dok. Di PP. Karena gua ngurutanan PP ngopo? Gua ngurutanan main tukul. Walah. Ngopo tuh PP? Di PP entek dipangan. Di gua ngono, main tukul dhewe. Nek aku nang plancak ayo nang nang pelem ditukul dhewe. Wah solo. Ya arep ngoceki ndok. Mbak Isma, guys. Iya lho, tua kan. Oke. Ora Aku lagi subuh tangi mata nek. Endi bangko enggak masak piye. petengi panganan wis mateng. Tuh nek mateng dateng-dateng ade ono. Ngerti piye. Nek umba-umba ngono kuwi wae apa gak metu lho. Wong nek wae apa piye? Tau sesuk ngamalah.
sisa-sisa lho. Oh. Jadi aku nek wong lawan jegano kok yo tangi sisa yo. Bergawe koyane padang tembor aku. Dan belum ditangi ini. Alhamdulillah.